syukur alhamdulillah mbah syukurillah ya nduk limbuk awake dhewe sak kanca cakerane ngrat kasembadan sowan maneh ana ngarsane para warga ing desa Trimulya Juwana Kabupaten Pati ya Pak nadyan to pirang-pirang taun absen ning nyatane alhamdulillah sowan rene meneh ngono iya ya sembah nuwun isa sowan ana desa Trimulya agenda rutin pendak taun ngadani tasyakuran ya kuwi sedekah bumi utawa sedekah bumi utawa bersih desa ngono ya Mak minangka pralambang para warga ageng ing desa Trimulya ngene ngunjuki rasa syukur marang pangeran ngono do bacaan bareng-bareng do tahlilan do ndonga bareng-bareng do ndonga ya Allah matur nuwun lantaran bumi Trimulya kula sak anak putu kula saged gesang ngono ya kejaba nilai-nilai syukur kunjuk mring ngarsaning pangeran iki uga nguri-uri adat istiadat budaya Jawa ngono mergo sedekah bumi iki budaya Jawa warisane simbah-simbah biyen simbah-simbah biyen paring piwulang marang anak putu le cung nduk syukura karo nikmate sing gawe urip syukur secara bareng-bareng wong sak dusun sak desa nglumpuk ngono bancaan mula sing duweni adicara sedekah bumi iki wong Jawa mergo iki adat istiadat budaya Jawa wong Arab ora eneng sedekah bumi ning Arab kono ning Itali ya ora ana Malaysia ya ora ana mergo sedekah bumi dudu budaya Arab dudu budaya Itali utawa Malaysia iki budayane wong Jawa inggalane simbah-simbah biyen ngono supaya ajen ing ajinan daya dinayan mat sinamadan karo alam uga kurmat marang cikal bakal Kyai Danyang Nyai Danyang sing babat-babat desa kene biyen no anane wong saiki mergo ana para sesepuh para luhur wong biyen-biyen sing babat-babat desa kene pahlawane desa kene oh ngono jas merah apa kuwi jangan sekali-kali melupakan sejarah oh iya Pak melu ndedonga melu memuji muga-muga sak pungkuri awake desa kene kabeh para warga ageng desa Trimulya tansah manggih rahayu kalis ing rubeda pinaringan bagas waras wiwit saking Pak Lurah sedaya perangkat RT RW sedaya warganipun tansah pinaringan sehat wal afiat gampil pados sandang pangan kinayoman dening Gusti Allah taala amin Allahumma amin Gusti Allah kang Maha Agung pang bisa paring pepayung pitulungan lawan kowe lan aku kabeh iya Mak ndonga nganggo tembang diringi gamelan ya penak-penak dadi hasbunallah wa ni'mal wakil iki monggo wiritan kuwi ya ampuh manut dawuhe guruku Mbah Kyai Haji Nawawi Khalil Tasik Agung Rembang yen pengin panjang yuswa sehat wal afiat sakwise salat 5 wektu wiritane kuwi ping 99 oh ngono dadi sanate cetha le ngaji cetha Mbah Nawawi saka Mbah Maimun Zubair terus aku ngaji Mbah Nawawi dadi sanate cetha nek ngaji ora lewat YouTube oh ngono nek lewat YouTube ki sanate ora jelas no oh ngono matur nuwun dumateng sedaya para panitia iya Pak khususan panjenengan Bapak Kades Bapak Haji Muhammad Dahlia iya matur nuwun ketua panitianipun Bapak Haji Sarmadi sekretaris panjenenganipun Mas Hendi Prabowo utawa Mas Wendi nama akrabé Mas Wendi bendara panjenenganipun Pak Edi Sukamto betul matur nuwun seksi agama panjenengan Bapak Lutfi Hakim Pak Rianto seksi hiburan Pak Purnawi Pak Susanto Pak Sudarsono lha iya komplit iki wis kaya Pak Pur sing duwe gawe no ya Pak Pur piyayine sembodo dasare daleme ya jembar Gus Salin Yoga Sinden Murakabi ya matur nuwun Pak Sugeng RT Ketua RT 17 ayo sore jagungan gayeng matur nuwun seksi perlengkapan Pak Dasuki Pak Wajianto Pak Sutono Pak Duki sembah nuwun ora lali sembah nuwun Wakil Ketua Pak Sudadi Susilo Sigit oh ya matur nuwun komplit bayangan bengi iki
Cakraningrat disiarke live streaming YouTube Sige Channel. Bengi iki ora gur nyang Sige Channel no. Mapan ono ngendi wae. Beberapa channel menyiarkan serentak pagelaran wayang kulit saka Desa Trimulya Juwana. Ada 7 channel. Sige Channel, Putra Jawa Channel, Juve Multimedia Jawa Timur, Lawu Atmaja, Lawu Sri Kandi Doyan Dolan, Syuting Panggung Jambi Sumatera. Dadi wit Sumatera, Jakarta, Jawa Timur bengi iki do nyimak pagelaran wayang saka Desa Trimulya Juwana, dikenal seluruh Indonesia. Ya. Muga-muga wayangan iki berkah-berkah lan berkah. Amin. Tak gaweke pesinden ana Jik Rok Lu 4 6 7 8 8. Sapa wae? Tak urutke sapa pinggir kene ya, Nduk. Iki Mbak Melani. Wah, yang lagi berbunga-bunga hatinya. Kok berbunga-bunga. Ndek esuk rek arep dipethuk. Ya. Mak jegagi konangan aku meneh. Horawataya. Bocah itu salaman. Nggih, Pak. Mbak Melani daleme saking Pendem Gunung Sari Kaliori. Jejere Melani, Mbak Indri saking Jatirogo Tuban. Oh iya, jejere Mbak Ida Lala saking Surakarta Hadiningrat. Ngono. Sing kiwane Mbak Yeni iki Mbak Desi. Desi Ndoyik Wati. Kuwi nganu adike Mas Ndoyik no. Ngono. Adine ayu, Mas kok klumut. Nggih. Matur nuwun ya. Di dalem ana Juwana no. Ya. Jejere Mbak Yosi. Ayo jejere Mbak Yosi Blitar, Mbak Ima Randuagung Sumber Rembang, banjur Mbak Eni Wulandari Bluro, Bu Yuyun Sumirah Bluro. Malam hari ini dimeriahkan bintang tamu pelawak kita yang sedang naik daun. Sopo? Mas Nanda dan Mas Liun, larase Slindru Songo. Ota Mas Nanda karo Mas Liun. Serampat no, cah loro men munggah. Ora ngerti no bintang tamu nih, kejutan sama panitia kok no. Ngono. Pancen panitia bengi iki penuh kejutan. Iya. Iki kepiye iki nembang ora rampung digup terus tahlilan. Karepmu piye? Lah karepmu piye? Lah aku joget serampat kali apa Pak Sigit ngaturi joget serampat kok mbok candhek. Enak orek-orek kok. Orek-orek ya tak candhek wong kok ngono iki lho. Lah gene. Kowe tau tumon dagelan kok metune kok tahlilan. Lah nek menawa dagelan anyar iki. Ya ora ana iku no kok iso. Wong aja kaya ngono, Mas. Ora. Kene iki padha nggawa irenge. Dadi kene kudune guyub rukun. Ya. Ireng kuwi tegese iri drengki mboten kepareng, Pak. Nah, iri drengki ora pareng. Dadi aja meri, aja iri karo Nanda lagi joget tok kuwi iri terus mau stop. Nah, paham ora kowe? Paham. Wondo kaya blekok moncrot ngono melu ae. Mun mboten moncrot, Pak. Apa? Blekok klenger. Omonganmu iki lho. Mas Nanda. Nggih, Bapak Sigit. Sowan wonten Desa Trimulya Sedekah Bumi. Nggih, Sedekah Bumi. Wonten ketoprakane ya ana wayang. Kalau wingi ketoprakane sak tukul. Oh nggih, sak menika terus wayang kulit. Nggih. Sebab apa diarani Desa Trimulya? Karena terdiri dari 3 dukuh. Napa mawon, Pak? Menika dukuh Ngerang Kambang, Ngerang Lor, Ngerang Kidul. Lah nek menawi niki Ngerang pundi? Ini Kambang. Ngerang Kambang. Okay. Oh nggih. 3 dukuhan menjadi 1 Trimulya. Tri telu mulya kuwi wis cetha kamulyan. Dadi asma kinarya jaba. Muga-muga telung dukuhan iki wargane padha mulya kabeh. Leres. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Menika nderek ndedonga mugi-mugi piyai sedaya warga masyarakat Ngerang Kambang nggih. Mugi-mugi pikantuk basuki barokah saking Gusti warga Trimulya kabeh. Trimulya sedaya niki. Oh nggih, warga masyarakat Trimulya.
niki wau kula mpun dipanggi panjenenganipun Bapak Sugeng. Pak Sugeng. Nggih, Pak Sugeng RT niku. Kalian matur sembah nuwun dumateng Bapak Haji Sarmadi nggih. Heeh. Apal kabeh aku yon. Ketua panitiane Pak Haji Sarmadi. Ketua panitiane Pak Haji Sarmadi. Kowe aja omongan liun-liun iki ora ngerti sapa-sapa serawunge cupet kok dekne iki. Ngoten nggih. Lah. Oh, mulane kok. Mulane kowe ngomong dekne mung ngowah, ngowoh. Iki aku ngomong apa iki? Ngomong apa iki? Lho. Kowe iki mudeng ora? Cukup le ngenyek. Lho, Cukup le moyoki. Lah terus kepiye? Mikir, Wih. Medeni wong ngene liyon cah. jenengan sajang pripun wau, Pak? Kowe iki apa mudeng wong kene piyayi kene? Kowe mau Bapak Haji Sarmadi ketua panitia mantuk meneng ae ngowah. Sopo iki? Sopo iki? Bapak Sarmadi kula pun tepang lho, Pak. Wakile mawon kula tepang kok. Sapa? Pak Dadi. Weh, Pak Sudadi Susilo? Iya. Jenengan ngertos napa mboten? Ngerti? Lah iya padha ngertine. Aku iki meneng mung menehi kowe wektu ben awakmu ngomong karo Pak Sigit. Dadi ngono. Aja sok kala mangsa wong meneng iki dikira goblok. Dadi wong meneng Wong meneng itu adalah emas. Saiki kowe tak takoki kalian Pak Sigit. Sebabe apa? Bengi iki kok ana wayangan. Sedekah bumi. sedekah bumi ngene kok. Kliru jawabane cah cilik kuwi. Tasakurane kabeh warga Trimulya ngunjuki rasa syukur ana ngasane Gusti Kang Murud. Kliru kok jawab wae iki lho, Git, Sigit. Lho, kok malah mbok jangkar iki lho. Piye? Pak Sigit kok mbok jangkar lho, Yon. Lho, sing jangkar- awake dhewe sosowan rene ya lumantar Pak Igit. Dadak iki. Lah kowe timbang nganggur ngowah-ngowoh ning kono ya ngopo? Lho, jenengan umpami mboten nelpon kula wau niki. Heeh. Kula turu lho, Pak. Lah ya Kowe turu lho. Lah iya saiki jawab saya lho. apa? Sebabnya apa bengi kok Ya mergo iki syukuran sedekah bumi. Kliru. Cikal bakalan ndek-mben kaya ngono, Yon. Salah, kliru. Ana Uri-uri adat Salah. Nah, Salah. Nek biasanya daerah mriki wonten ketoprak. Salah. Lah saiki kowe tak takoni. Takok. Sebabe apa kok bengi iki ana wayangan? Sebabe ana duwike. Iya ya. Ya apa ora? Nggih leres Yen apa Pak Igit. mboten? Umpami gak ana duwike, ora ngarah bengi iki dek ana wayangan. Umpamane Pak Sigit rene dhewe ya ora iso ya. Ora ngarah dibayar mergo gak ana duwike. Wah, Lho, nggih. lho, lho, Leres lho. Pak. Berarti manut dhuwit Pak Lah ngono berarti. kok. Salah. Lah pripun? Aku ora ngerti wujude duit tapi ngerti-ngerti aku iso mayang ning kene. Jenengan iki Iya. mboten ngertos wujude duit. Ora ana duwite panitia malam hari ini. Lho, Iso wayangan. Berarti Pak Sigit ikhlas Pak jenengan. Ikhlas. Wah, ikhlas lahir batin yo. ikhlas nek mboten dibayar jenengan. Lho, aku ditransfer wisan. Wong omong-omongan gur ditransfer metune angka karo angka ning HP ngono iki tok. Kan ora ana duwite. Ancen nilate lunyung. Lho nek ora lunyu ya ora dalang no, Yon. Lah iya no. Lah iya mulane kok. Lah iya perkarane ya kuwi. Ngene lho Yon, Liyon. Bengi iki kowe karo Nanda ditimbali sowan rene. Nggih. Kon ndongake warga Trimulya nggone ngadani sedekah bumi. Nah. Ndongake warga kene. Lah ndonga napa wong piyayi mriki wis do sregep ndonga kok, Pak. Kula mboten usah ndongake. Awakmu iki ditanggap nyuk-munyuk. Lah sing ngomong dikubur sapa? Paling ora ya ndongake ngono lho. Ndonga Iya, kaya ngene iki. Menyang Blora bablas pati. maksude. Muga-muga warga masyarakat Trimulya kathah rejeki. Amin. Oh. Ya. Mara juwana, mara gabus. Heeh. Warga Trimulya Warga Trimulya muga-muga iso nyembelah wedhus kabeh. Ho. Gurine kok ana beh iku. Ya maksudnya wedhus terus kabeh ben kabeh ngono Iso kuwi. pari. Mergo kok kan apa jenenge kurban Heeh, nggih anak varian nggih ora level. nang parian. Mara tuwa, Lho, maratuamu jare mati. mara tuwa sing anyar iki. Ya ngono. bojone akeh, Pak. Mara tuwa dicokot kirik. Ora rabies. Lho, iki parian Yonda Nanda. Iya. Meneng wae. Berarti meneng ae aku. Iya. Mara tuwa dicokot kirik. Ya lara no Yon Yon. Sigit. Diam, Git. Oh, berarti aku karo Nanda menang. Iya, kan Ya wis, meneng, dah Pak. ngomong. Omong terus Kit mau ndak ora pegel lho.
Mara tuwa dicokot kirik. Warga Trimulya ora duwe dhuwit. Duwe no, Pak. Duit no. Ana sing duwe ya ana sing ora mergo kahananing donya ngono. Ngono. Lamun duwe dhuwit kuwi ditabung. Lah iya, piyai mriki iki sugih-sugih kabeh lho, Yon. Aku ora ngomong melarat kok. Lah kok ngomong ora ndek duit mau. Tegese sing cilik ora duwe duit. Sing bocah cilik-cilik. No. Dadi kaya ngono. Ndedonga muga warga mriki sehat sedaya nggih, Pak nggih. Amin. Mugi-mugi sing cilik pinter sekolahe. Amin. Sing sepuh-sepuh diparingi panjang yuswane. Amin. Sing prawan-prawan dicedhakke jodhone. Amin Allahumma. Amin. Sing rondo-rondo ya tak dongake. Rondo yang mbok dongake Melu urun nek. Ngono ya. Urun kok. Ya. Rondo sing umur 30 mengisor muga-muga diparingi jodoh melih. Amin Allahumma. Amin. Sing jodoh umur 50 munggah ampun rabi melih. Lho lah ngapa kok ora rabi melih? Nak meteng medeni wong. Lah kok iso ngono? Lah tanggaku umur 50 nikah meteng bayine lahir kecantol-cantol. Mergo saking tuweke ngono ya. Alah yo ndongakno yo kabeh muga-muga seger waras, rezekine lancar. Amin. Ndongake nganggo tembang dah, Ndongakno nganggo tembang. Iya. Sapa ora kowe? Iya. Andani turi putih. turi putih. Pelang. Ngerti panjenengan Pak Sarmati ora? Ngerti. Sarmati. Ngerti. Sing pundi biayane? Lah kalau. Sing pundi Pak Haji Sarmati? Bapak. Pak Haji Sarmati pundi? Iya ngerti kok. Iya Bapak. Lah kok ngene nganggur iki lho? Lah engko sing mantuk darah Pak Haji Sarmati ya. Lah nek ora enek. Ora ana ya turu. Pak Haji Sarmati mboten mriki nggih. Mriki. Oh nek kono apa lho Pak Haji Sarmati? Kancaku. Kanca apa Yon? Miyang. Juru muti to? Lho. Oh iya. Ayo nembang ya. Nyanyi mumpung Pak Haji Sarmati yang mriki. Nggih. Ya Ketua panitiane. Sembah nuwun nggih Pak Pur napa Pak Purnawi nggih. Nggih. Ayo, itu. Iso nembang ora liyon kuwi dah. Saged no Pak. Menawi saged. Nah mboten saged potong, Pak. Ayo jajali. Pak Sarmati. Nek apa piyayine? Kok nek kono apa kok piyayine iki lho? Lah piye ki takon kok. Iki nembang Yon. Ngene lho, nak aku nembang, aku saut ngono aku saut. Ngono. Aku saut. Ngono. Iya. Iya. Tembangnya turi putih tapi diganti lagune. Ngono iya. Mudeng ora kowe? Ya ora. Iya. Pak Sam iki kok mbok saut ngene. Lah jare kok nyaut. Iku tak saut apa tak keleti? Ya mbok saut ya. Lah iya. Maksudnya ngene lho, aku ora mbok saut ngono. Maksudnya aku dampingi. Dampingi? Iya. Ya. Pak Sarmati. Maksudmu apa? Jare mau kon dampingi. Kowe kok goblok iki pakanamu apa, Yon? Telek ngono kok. Maksudnya nandang nembang pasar mati terus lambene nanda iki mau saut nganggo lambemu. Lah cangkemmu hubungno cangkemku. Ngerti ra? Padha nembange lambene digunakake dienggo nyaut. Oke, Lambene nggo nyaut lambene nanda. berarti lambene kula tempelke lambene nanda. Ya, Nyaut. Nyaut. Iya. mudeng. Yo. Ini ngapa cah kok malah medeni wong ini. Pas ora? Pas. Pak Sarmati. Yon, Kenapa? Pak Sarmati. Yon. Maksudnya ora disaut terus kowe ngambung nanda iki ora. Ning kowe melu nembang. Lah ngono. Muga panjang murah rezeki apa piye sing penting akhirane i. Wong loro angel kabeh ora jelas omongmu kok. Engko kapan ngarepe A ya nggurine A. Ngarepe O nggurine O. Ngene i yo i. Iya I ngono. Malah ngambung kowe aku. Lah ngopo? Najis. Kok gayamu kok gemagus kowe? Aku elak ngono kok. Lah ya adek ngono. Ayo. Ya. Pak Sarmati. Yayine gagah tur gemati. Pak Sarmati pinter ngaji.
mugi-mugi kathah rejeki. Amin. Mugi-mugi kathah rejeki. Kowe kuat kabeh ya. Wes akeh gawe apa wis iso-iso. Tenan ora? Bapak Sugeng. Bapak Sugeng. PRT ku. Geng. RT 17 Geng. Kumo wayang Antasena kuwi. Ya. Loh. Bapak Sugeng. Bapak Sugeng. Piyaine gagah mboten nate bileng. Bapak Sugeng piyaine meneng. Apa iki? Ayo yen kok apa iki nganggur iki to? Nek yo Aku iki ora Google kok, Dah. Lah yo ayo digoleki. Ya. Sampeyan. Lah kenging napa sikile kula? Sikilmu deloken kurang mlethek sikilmu. Sikile kula niki mboten mlethek. Lah apa? Kula ukir. Dan lain daripada yang lain. Coba sinden-sinden ngematke sikile liyan iki bersine coba. Ampun dinake tak critani. Iya napa? Diwinane ana sinden kudus, Heeh. ngematke sikilku mlethek terus goleki aku. Jatuh cinta. Sindan Kudus. Berarti padha nek menawa sindene Cakranerat iki do seneng kowe? Duh, goleki aku. Golek iki mergo seneng. Nagih utang. Kok iso nagih utang iki lho Yon. Mergo wis saking akrabe. Lah iya. Apa neh? Ayo parikan neh. Parikan neh. Apa dalange mau gaweno? Hah? Aja rasa. Ki lho sinden. Lho, sindene. Ya. Jenengan Yot, Buyut. Buyut kuwe. Buyuyun kok buyut. Nggih niki ampun buyut to, Pak. Oh iya. Sembrono. Lho dereng. Dereng. Ya urung. Ah, Buyuyun. Piye? Nomi ngentek wong lanang mesti. Iya no Bu Yuyun kok. Sajaanmu wong lanang tak entekke tak kapake. Tegese dintekke katresnane kalih swantene panjenengan. Ora karepe ra ngono. Lah napa no? Lah apa kok? Wis kok tak WA Bu mungkin. Kok mbok WA nganggur. Bu Yuyun. Heeh. Iso ora iki. Buyuyun. Sinden Yuyun, sinden Bu Yuyun. Sing disenengi dahar mimihun. Bu Yuyun, lambene manyun. Wangi lho. Ayo. Belo. Apa Buyuyun? Nek mesem manyun. Wis sing pas gondanadanmu. Lah ya pas. Bu Yuyun nek mesem manyun. Mugi-mugi selalu tersenyum. Mugi-mugi selalu tersenyum. Ayah. Aku ambung ayot. Kok aku ambung ayat omonganmu. Kowe karo buyut ya doyan. Alah anane ngono nderang ngono no. Omonganmu Lah sing ayu yo ora gelem karo aku. Lah iki saiki. Lho. Eni Wulandari. Lirikane tajem sekali. Eni Wulandari sumetur siji. Mugi-mugi aja duwe anak lagi. Mugi-mugi aja duwe anak lagi. Tak pengen anak neh. Sebabe apa? Kelemon, Pak. Lho iso kelemon iki lho. Ya mergo wong lemu kuwi nak bobot meleh kuwi rentang bahaya. Kowe kok ketoke nak karo niki ketoke nak kalih buene kok ketok. Coba Mbak ini kon jumeneng. Ketoke nak karo buene kok ketok sil ngono gini kowe. Heh? Sil aku. Sil apa? Ora cocok. Lho, Mbak Eni kuwi Lah nggih ora cocok ku lho. masa? Nggih. Iyalah, kene Mbak Eni. Lah iki ana swantrene sedekah bumi ndongake napa dhateng warga Trimulya, Mbak Eni. Nggih, mugi-mugi warga Trimulya murah sandang pangan seger kuwarasan. Amin. Murah sandang pangan, seger kuwarasan. Nggih. Lah niki wonten Mas Nanda, wonten Mas Loyen.
Liun. Lengo niki lho. Lengo. Nggih. Upama padha legane sampean milih Liun apa Nanda Mbak Eni? Upama. Lho jenengan niku lho pitakone kok nggih aneh. Lah piye? Mbok yo mendem yo tetep milih Mas Nanda to. Krungu kowe yon, kowe krungu. Kowe krungu. Aku malah alhamdulillah. Lah kok alhamdulillah Ora dipilih. lah kene Niki dipangan nyereti ya kok. Kok iso nyereti lho? omonganmu kok ngono iki lho. Mbok padake apa roti moho napa piye? Ibarat telo iki ora iso medhok. Kok kaya ngene ora medhok ya malah mempurno. Lho, Mas yo buene iki sepuh yon. Lho, tapi nek dijak ning ndi pantes. Lah ndi tak jak aku ora pantes. Lah mbok jak ning ndi? Nek bali desa. Acara apa? Reksa lansia niku, Pak. Sembrono. Kok preksa langsung yai lho. Lah iya. Kowe kok ketok sia-sia karo buene iki. Gelem ora gelem bengi iki kowe jodone Mbak Eni. Lah, Rungokno. Aja Astagfirullah. ngenyek lek tuwa. Tuwa lah ngene iki nek dikomuyah gurih mangsa. Krungu kowe. Kok kaya suwike dikomuyah. Ya, ora sijine dikancani Mbak Desi. oh Mbak Desi. Ya. Oh, deloi. Desi ben karo Nanda. Nah, Lho iki iki malah cocok iki. Yo jatahku tetep aku Mas Sam. Wis ora usah mepet-mepet. Lah napa? Bayane. Aku mau bar wundu. Wah, diguyu jagat. Aku ndok sing ganteng aku. Lho. Apik pas padha dhuwure. Aku padha ndeke. Lah iya berarti kan wis jodone to. Wis ora usah rangkul-rangkul kene gini. Lah gini dirangkul. Urung bakrem. Lho bakrem aku. Kok bakrem? Mukrem bakrem. Bakrem bakrem. Bakrem patak sesat gitu. Mboten bakrem niku. Mukrem. Mukrem kok bakrem iku piye? Wis yo tak gendeng tak Mbak Desi, Dalem Mas Nanda. pripun kabare? Alah baik. Baik sekali. Baik Walah. Nek mau mriki jenengan kalih sinten? Ya sama adik Mas Nanda. Sama adik. Sama Lho aku nak mau ngomongin sop enak ngene lho, Yon. Lho. Ini. Dalam sayang. Kok gue sayang banget. Lah piye sayang ora karo aku. Ya mau rene karo sapa? Aku dhewean Mas. Ya wis engko nak ngono nak balik dhewe-dhewe. Piye to? Dhewe-dhewe Ora mesra. Ben kita mesra nembang dan lebih sama. Bange napa? Bawa podang kuning, bawa Podang kuning. Ayo Mbak Desi gandrung Mas Nanda. Nadyan lah bentek ngono kok. Sayang. Lho mesra-mesra. Ibarate slirahmu dadi kembang, aku dadi obat suket. Kok iso dadi Malah mati no. Lah nggih ben mati katresnane. Dadi ben Malah kowe dadi rondak. iya kok iso. Mbak Desi bulan madu ning Bali. Makme apa? nih? Makme Ayam betutu ya. ayam betutu. Iya malam betutu. Ayam betutu. Enak banget. Apa? Waduh mama apa? Wis grontong. Alah ora sabure, ora sabure. Mesakne ya. Mesake. Ben ora kena penyakit. Tak tumpaki tenan lho. Sia-sia kok apa Lah mbok iya tumpak? to. Keliling Pulau Dewata Bali Mas Nanda numpak apa karo Mbak Desi? Mobilnya Alphard ya, biar Iya. ada sunroofnya. Heeh, Ya. kita nanti lihat pemandangan dari atas mobil. Loh, aku numpak Alphard ono sunroof-e. Aku nggak tahu nak nopo. Gandul truk. Ya ora ngono kuwi to, mbok sing mesra karo Gandul bojone. truk ben gak masuk angin, ben ora mabuk ngono lho. Coba Mbak ini gandrung liun menora japane menora nyelekit terus ini. Sesuk tak tukokno sing kaya bojone Nanda. Tak tukok begel ya. Begel apa? Bagel iki apa? Untui lho begel. Behel. Oh, Behel. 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 Behel no. Lah kono ayu ya behel awakmu sedengan darah begel lho. Mbok padake bangunan. Halo Laku alon-alon. semanis nang sam make. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki badhe mbuak batang Mas. Ayang. Ayang-ayang apa? Rasa ngamuk kok. Ngono kok gua batang hut. Iso ngono ya?
dengkekku kumat. Iki lho mbok diobosi sithik. Lah iki wis di Tak obosane ya. Lah kok diobosi? Aku Carane piye, Mbak? Carane Lah iki diobos jabut pentile. ayo aja didemek lho. Iki tak tinggal omah mau kok. Lho, mosok mbok tinggal omah? Nak tak gawa nakal terus kok. Kok beda ya, aku digenjong liun. Kok empuk. Sprint bet kok. Ayo dah, gandrung gini kowe dah, gandrung Desi. Anik. Oh, Memanik. Oke. Memanik lagu saking Mas Sun Gondrong. Oh nggih leres. Nggih. Iki wau bapake nyuwun memanik. Oke. Memanik menika sing nembang nggih asli saking Tulungagung kedahipun. Lah, sinten menika? Mbak Imro'atul Imam menika kelahiran Tulungagung. Oh. Katut jago wonten Rembang. Rembang. Nggih. Oh, Buima. Lah iya. Sing ana ciri khase. Ciri khasé apa? Ana tai lalate. Tai lalat iki piye? Tai lalat iki telek laler lho, Pak. Oh. Andeng-andeng. Andeng-andeng. Oh, andeng-andeng cilik katon manis kae tai lalat. Ah. Bojomu kae ning kuwi pi gedhe jenenge apa kae? Lah menika mboten tai lalat. Apa? Iku tai Kebu. Gak iso ngono iki lho, gak iso. Mriki lho. Metune saiki ada. Ngosah Sesuk. metune mengko. Urung. Ya rembukan sik karo Dayun. Iya. Yun, Iki mumpung aku nggawa tukang kentongan ket sore taktok kae. Dayun iki piye, Yun? Ngomongnya minak jero sing penak. Sing kepiye no? Dayun. Nggih, lurae. Iwak bandeng copok matane. Bacot seneng goleki nomor WA-ne. Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu, mablang-mablang lurae. Cocok kita iki karo aku. Nggih, Wis cocok. Ayo wong ayu. Iya, Dayun. Udon riyen lurae. Tresnane karo enak juga. Tresnane ra karuan. Pancen tresna kula kalih panjenengan lurae. Dayun. Dalem Mripatku aja bong. sir kula men murup Sing lurae. abang rokoke wae. Nggih lurae. Aku mau bablasan. Pancen jenenge wong Lho nggih ngoten Pak. mati iki kaya ngene iki. Lah, kedahe ngoten. Wong nyumet rokok ya niku kari ngibune Lah nggih ngoten kedahe lah ben penak. Ben penak ngoten kudune. Ben rukun ketok rukun. Arep nyumet rokok wae kok kaya wong stroke. Terus ke gandrung. Nyoh sumpet dhewe. Ngeling ana. Rokoke goreng, korake gawa. Nalika dinaka. Lali sing. Toprake wah apik tenan. Sayang sitis. Apa? Lanangane ora pati yo gandeng tenan. Damarulan lho. Iki dadi apa? Ki dadi apa? Penonton sing mendem ngono kok. Ana penonton mendem barang iki lho. Akeh lho sing nonton toprak mendem tukaran. Jarene Dayun. Iki Enak kok Iki nak singgo. kaya iki double kok. Oh, double kok. Aja mendem-mendem ngono ah. Ayo coba wong ayu. Sliramu nate ngendika tresna lair terus sing Tresnakulan tresnamu yen ana pepalang bakal tak
ngeteni ning papan kene wong ayu. Jinggo ganti ira-iran coplok. Nek jinggo kok ira-irane kaya ngono. Nah, khas biang-biangan. Kok angel. Wah. Nah, malah kaya kayu bar diamplas. Ya wis dicoplok ra apa-apa. Nah. iya. Sedamu terus Semarang pun Kakang wong ayu. Hiang hiang yang damar wulan. Loh, oke piye? Kentani tutuke aku. Ketuk-ketuke jak. Tuk tuk tuk. Ayo. Oh. Ayo bisa. Ayo. Tuk enggak? Ayo. Bener kan? Ah, bener. Manut omong Ilion jare kon tuk. Kok kaya bakul bakso kowe, Gat? Iku nutuk beduk nek musola. Tok ngono. Ayo. Dalam lurae. Iki sapa? Sing wani ngobanae belumbangan. Sopo kuwi? Ana menungso sing yak-yakan wani mlebu ning taman kaputren kene. Aku damar wulan. Niki pusakane Minak Jinggo. Kowe damar wulan. Iya. Aku Minak Jinggo. Arep nagih janji Janji apa? karo Supo Siti Kencana. Subo Siti Kencana Wungu arep ngopo? Rikala semono janji yen arep dijodoke karo aku. Ora bisa. Lah kok ora iso? Sing dadi pepalange ya aku. Sing dadi pepalange ya aku. Kowe becik nak wis. Damar ulan sing dadi. Ana apa? Ora anake daleng tak tekek. Lho kuwi anakku memberi ilustrasi lho. Kok ilustrasi kok tuk tuk. Lah dene kan minangka dalange bengi iki kok. Taman wulan. Piye? Sumikira kowe aja dadi watu sesandungan. Aku sing dadi pepalangmu. Dayo. Dalam lurae. Iki kepiye? Dijak perang mawon lurae. Perang wae kowe becik kowe sumikir. Kowe bakal mati nek tanganku. Maju sejangkah temtokke papan kene sapa sing mati, aku apa kowe? Ayo tak ladeni. Iki ne wong ayu Mas Anjas. arep maju perang. Ban. Iki piye lan rotoke piye rotoke? Bakti kunco. Hei, asik. Iya, asik. Bakti kunco. Maju wae damar wulan. Kene sing wong ayu Anjas moro. Gangsaran. Opera lho Yon. Wow. Jurus macan kumbang. Loh, jurus apa iku? Dadu. Kok toklak. Ngopiok Ayo dia. dadu. Kulino kowe. Sumingir kowe damar wulan. Bakal mati nek tanganku. Wow. Wow. Remban apa? Kores, Pak. Hut. Oh. Kok terus nyocor Bu Yuyun. Nah, iya. Koprol. What? Oh.
Oh, slow motion. Ampun kalah lurae. Angin panjang kurang ajar. Enten napa lurae? Aku tiba malah ditabungi. Kersane mboten lara. Damarulan. Kowe kok tenanan. Koprol. What? Oh, blatak. Kayon, Dalam lurae. kupingku budek. Sebabe Dileboni janggel jago. Damarulan kowe kurang ajar kowe. Kok jangkil jagung iki piye? Lemok tongol-tongol. Ayo maju. Maju aku. Yo. Iya. Awangan iki. Wet iya. Wet. Hit. Hit. Kayon, dalam lurae. Damarulan wis mati. Ayo bali ana ing Blumbangan. Blambiangan. Hai, Blambiangan. iki bindeng. Oh. Ayo bali ning Blumbangan. Loh, kok lali putrine ora digawa boyong mulih sisan. Ora Kayon. Wis rampung ketebrane. Ora omong. Aku klempok tenan iki. Ana apa? Awakku semene tuwabuhi terus aja. Ya ora masalah. Iki memanik iki mau. Heeh. Nggih pinangkane niki mau. Mbak Imro'atul Ima Firdaus. Lah nggih. Sinareng cakraning rat. Heeh. Kepareng matur niki wau ugi wonten panyuwunan namung ngemutaken Nggih. saking Pak RT nggih, Pak Sugeng. Hmm. Nggih ngersane napa Pak sambil kemangi. Oke. Nggih. Ya mungkin tak pilih sing gayeng-gayeng kok. Nggih, kersane Pak Dalang mboten supe nggih. Oh ya. Memanek dikancani karo Mbak Ida Lala wong loro. Siap. Ki sekolahmu kok libur terus ki masuke kapan kan? Libur niki lho Pak Jagat. Libur zakat dadi. Enjing-enjing mlebet. Besok. Manut jadwal jare. Iya, kakak kelasnya tes dadi adik kelasnya libur. Oh, santai. Nggih. Menika disimak saking Taiwan, Mbak Ira Taiwan. Sembah nuwun kanca-kanca CFC saking luar neger menika sami. Negeri. Ri. Aja aku tangguri keleleken kok ya ngau. Dadi ora usah ngono. Pak Jan Pande saking Bangilan, nyimak Mas Jemblok ST. Nggih. Sembah nuwun wae. Iki kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club Kurwil Yogyakarta Pak Budi Guntoro. Iya. Pak Jailani komplit menika nggih. Lurahe Sambong. Oh, Pak Jarman nggih sembah nuwun. Cak Nano hadir di lokasi. Oh, Nggih, wau pun nggih sembah nuwun Mas, sembah nuwun. Iki coba sing saka Slindru Songo. Mumpung disimak Pak Tito Ngawi. Oh iya. Sing nembang Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oh iya. Kanca-kanca saking Bulusan Tembalang Semarang nyimak Mbah Mas Suradi Kentut. Semarang. Matur nuwun iki anak lanang dalange Pati hadir. Sapa Mas Rama Aditya. Mas Adit, Terima kasih. nggih. Dengaren prei. Iki presiden sing saka Blitar Kutha Blitar Kamentar. Oh nggih Pak Igit. Gimana Mas Leon? Tadi sudah merasakan Bu Eni. Gimana kalau sekarang Anda dijodohkan dengan saya? Pasti hidupmu Cocok, akan Bu. terasa bahagia dan sejahtera. Tidak akan kekurangan apapun dalam hidupmu. Tercukupi dengan sendirinya. Karena
Karena saya tidak usah diopeni, saya bisa golek ingon dewe. Saya tidak usah diopeni, saya bisa ngingoni awakku dewe. Saya tidak pernah merepotkan laki-laki sebagai omong terus lebih saya no stasiune lho. Lah terus Lah omongan kok ora ono mandeke iki lho. Bis iki stand plat terminal. enek bis iku ning stasiun. Sisa niku terminal niki terus stasiun. Wong ora gelem dikalahke. Ning cocok dadi bojomu Mas Lion tenan kowe. Komentarmu piye Mas Lion ndak ya sih? Bu Yosi iki cekatan. Heeh. Aham, Pertama cekatan. ya aham, Pasuryane ayu, ayo aham. sayang sithik. apa Nak ngomong ora ono rime. Anjen remku dalak bisa. Iki tapi wong wedok sing kaya ngene malah nglangeni lho ya ngangeni lho kok ngangeni iki ibarat Bu Yosi kok dadi suster. Ana wong lairno bayine ora gelem metu. lah kok iso ngono Lah bengok bayine balik munjur. Ora Mbak Yesi ben nembang. Nggih. Bu kanca-kanca CFC Cak Nano kabeh iki Banyuwangen lho. Gentine sambel kememu digenti gerigis. Niku lho nggih wonten pangudhutan kangen ning ati. Oh kangen ati oh iya to. Nggih. Oke. Sing terbanyak gerigis. Degis Karo nanda rada minggir sik yen kowe yen ora pantes jejer Yosi kowe. lagu terbaru iki yon Kula nak jejer buyut nggih. Iya. Ket mau kok mbuyu kok buyut, buyut. buyut, buyut, buyut. Nggih putrine kula niki ngefan kalih Bu Yuyut. Oh, Nggih ngono. kalih Bu Yuyut niki Oh, ngefan. ngoten. Iya. Saben fotone mawon ditempelke teng kamar nggih. Luar biasa. Teng pintu nggih. Saking Bu Yuyun. Nggih. Teng ruang tamu nggih. Fotone Bu Yuyun. Fotone buyun. Teng kamar mandi nggih enten fotone. Kok tekan kamar mandi ku tak Tekan apa? Tiga ekspresi seorang dini. Ekspresi ini kamar mandi ngerti fotone Bu Yuyun piye? Wong edan. Bocah kok kurang ajar. Di MC ini yon, di MC ini yon. lho am sini Lagune gerigis Mbak Yosi duet karo Mas Nanda Banyuwangen. Baik semuanya, masih bersama Cakra Ningrat Indonesia. Kurang gede suara. kurang gede Kurang Gini lho. gede. Yo, masih bareng bersama Cakra Ningrat. Yo, Kurang gede. Kurang gede, kurang. wow, Kurang gede. Kurang, Ciri kurang. khas MC dangdut ki antep suarane. wow, kurang gede yon wow. Masih bersama Cakra Ningrat Indonesia. oke Ada. Siapa kowe seneng? Astagfirullahaladzim. Yosi Dian Pratiwi harum mewangi sepanjang hari. Harus komplit ya. Yosi Dian Pratiwi harum sepanjang wangi. Sepanjang Harum manis sepanjang wangi. Nah, Harum sepanjang hari. harum tok nak ora wangi. Ayo harum ki prayo Yo, wangi. beda. Wong kuwi iki dulure adik. Mari kita rungono bareng-bareng. Ngono bareng-bareng. mari kita harus sambut Ya iya ndang ah. MC kok ngene MC angel kok Mari kita sambut Dian Yosi Yosi Pratiwi tabuh jagat diganti tabuh gender apa ngono ora iso. akan menyanyikan sebuah lagu. Ada gerigis masuk. Yo. Ayo. Pokoke Cakra Ningrat lo dijak hura-hure oke. ore oke mengikuti zaman yang sekarang no Pak Lakon Masuk. sedih oke, lakon hure-hure, awur-awuran ya Yo, oke. oke Cakra Ningrat ini serba bisa. lho Wah, yon Wes jan pokoke bengi iki wis nyumet tenan ana jagat aku. Kowe rekamane YouTube ora takok. Sore mos kerja sama karo adike Jawi dekne. pripun Awak dandan kok omah. nggih Salaman karo Jawi dileboki Jawi ning kamar dikancingi ya. Wis aku bilang ngene. Kuwi yo jentuk metu wi, tak wayangane aku wi, wis terus wi. Aduh yo. Semangate ra karuan arep jagat. dipaekore kan bengi iki sing mayang dekne karepe ngono. Nggih. Oh alah jong. napa Semangat, ajeng Pak Sae, Pak. Ajeng didalangi Dik Dul. kok malah Ora. barang itu Kuwi mau Mbak Yosi Dian Pratiwi harum memangi sepanjang hari. Hari. Oh iya, heeh. Iki engko yo ono request apa kuwi jenenge? Kangene ati. Ninggal katresnan. Ninggal barang. katresnan, Nek nggih. kangene ati sing piye lagune? Lagune. ngene ati Wah. Seminggu suwe lawase. Seminggu. Kok suwimen 8 tahun. Heeh. Lah nggih. Lagu-lagu apa majas berbulan gitu.
disuwek-suwekke. Sing seminggu ae kadang wis mboten betah nggih, Pak. Kita nak sewindu. Coba iki engko nganti kok iki saking Pak Pur nalika wau iki ninggal katresnan karo pujaning sih sing wis ngopeni kanca-kanca niku dosane niku. Lempok ngopeni ketoprak ngopeni apa-apa yo panitia kabeh. Panitia sedaya nggih, Pak. Iya. Alah, Luar biasa. Sing nembang Mbak Idalala karo Mbak nganu Desi. Mbak Desi. Desi Permatasari. Wah. Gini. Presiden asli Jepon Mbak Desi. Mbak Desi. Sak menika lenggah wonten pundi Mbak Desi? Juwanane pundi? Wonten Gempol Juwono. Gempol. Nggih. Presiden Gempol ngene. Mas Doyi kakak sampean nggih sering tilik teng Gempol mriku. Belas. Wah, piye to iki adune ora iki. Turine mboten takokan kok, Pak. Oh ngono. Nggih. Takokan niku. Nika elinge nek butuh tok nika. Nah, Mainmu ngono ya. berarti Mbak Desi curhat di Pinane niku saya leres. Pripun? Curhat nek Oh kepingine iya, enten butuh wingi itu. tak WA tak curhati nggih niku. Oh gini sebenarnya. Nah, lagu ini pujaning se. Oh ya. Ora usah MC ini yon kuwi meneng yon wah kacau kabeh aku. Budrek akhir. Aku mau meling karo Nanda kuwi teko dhewean ndang liyon iso melu. Nanda niki wau mboten enten kancane, kan mobilan kiambak. Nanda niki mboten wantun. Lah kula kancane. Lah iya. Iya wis ora apa-apa. Lah nggih. Iya toh? Sok nenek cedak nyusul dhewe ndang. Nggih, Pak, siap. Ngajak gentong ae. Sok ben tak pasangi karo Cak Mondol. Ya udah ya. Masuk niku, Pak. Aku nak karo. Dul. Enggak, Mas Sigit kuwi lho. Mas Sigit. Yo, pujaning saya Mbak Idalala dan Mbak Desi Ratnasari. Dados.